Kakung Sumana Putri adicara lepas lajang sampun paripurno sinambi hanyrantos laksitaning adicara ing mangke panjenenganipun Bapak Tri Wahyudi sakeluarga kepareng atur lelangen kanthi seni campur sari jangkep renova ingkang dipun pangarasani dening Adimas Totok ing mijil saking Pengkol RT kalih Kedawung Sragen. Pramila kunjuk dhumateng kadang-kadang kula seni campursari Renova kepareng atur lelangen ingkang jumbuh kalian suwasana. Para rawuh kagung Sumana Putri winantos agung pakurmatan panyuwun saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Tri Wahyudi kadang-kadang besan sutresna kasuwun berkahipun kanthi poto pangeston. Boten saged kula sebat setunggal mboko sawiji kadang-kadang pisan sutresna sedaya kasuwun berkahipun kanthi poto pangeston ing mangke kula nyuwun dumateng pepunden kula panjenenganipun Bapak Supar supados hamiji setunggal mboko sawiji kadang-kadang pisan sutresna kasuwun berkahipun kanthi poto pangeston wekdal sawetahipun kalau semanggaken dumateng kadang-kadang kula seni campurasari Renova wekdal sawetahipun kalau semanggaken semangga nuwun.